Selama ini telah mencari tanpa berpegang filosofi, prinsip-prinsip yang dipuja tai anjing. Selama ini telah bertanya, tak perlu dengan banyak data, cukup dengan Dek, Dek, bau golek ke cewek, Dek. Yalah Joni, aku dhewe ra ndiyang kok. Ora mungkin kowe wong bagus dhewe sak SJK kok. Terus wong bagus sih ra tok jomblo. Ya oleh, ning kan wagu. Wagu ya sing kaya wit kambel kae to. Weh, apa Dek? Wit sagu kae lho. Walah, ya atoh no Mas. Aduh piye lho? Ya atoh, kaya aku ro jodohku. lakukan semua dengan hati, redamkan semua ambisi. Hanya kamu yang tahu hal yang baik untukmu. Piye wok, saploke tetak. Anu Emet, aku ngerasa kuat. Kuat piye? Ya kuat, strong, jos. Lah emange sekuat apa? Kuat aku jaga hatine Lili. Lah emang keyakinan bakal iso njaga atine Lili. Insya Allah madep mantep, kuat banget. Iya, Dek, kok kowe mah banting aku nang sawah iki. Wong ngerti aku lagi sedih, hatiku ambyar kok mau mbok tibake nang sawah. Ya saya ambyarno. Banting piye lah wong mana banting aku kok. Aku yang mbok semek no. Nanti nunjep jero buyanget no. Apa John? Gatel. Gatel? Gatel. Gatel? Gatel. Ah, mirip banget, mirip. Asem iki mah ngerjain aku. Oh, mirip tenan ya, Dek. Ya ora. Tak salah. Alhamdulillah. Untung ngomonganmu bener, Dek. Untung utekmu pinter, John. Kancaku tenan kowe. Sun ya, Dek, kowe wis gelem dadi kancaku. Joni tengsang. Aja mlayu. Cek piye iki? Mas, piye to Mas mah penekan ki? Mbok medon. Penekan mbahmu kuwi kene tengsang mbok tanggal mau kok. Ya wis gek medon, kancamu mah mlayu. Aduh, sikilku lara. Weh, lah piye iso mulih ora? Kayane ra iso e. Piye ya? Gak terke wae apa Mas? Ngrepoti ora iki. Nek kowe repot, ya terke mulih. Pokoke terke mulih. Ya wis saya tak terke. Omahmu ngendi to? Kono kae lho. Dengkeng. Weh, adoh meneh Mas. Hah, wis ayo terke mulih kok. Nek ora aku nangis. Cah leno gak gembeng. Ya wis ayo.
mandek sik. Lah apa man? Aku lali. Jenengmu sapa ya? Aku Lili. Lah kowe? Joni.